지워 지워 Hung wilahing sekaring gawana langgeng rep sirek Asengko kemanten nanya Jangan beneno pripeng Beneno kanggo baso dodo diro kanggo baso dodo diro Hung wilahing sekareng gawana langgeng sirep leri Tandure sumiler tak ijo royo-royo tak senggo kemanten anyar jangan ho hi ho hi ho hi ho hi ho hi Awas ho hi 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 yo yo ho hi Klono sewandono Raja mudhong ing Ponorogo Siyata ing yuda klawan raja Raesinga ngasta pusakaning bacot jae samanding Rapa sing prang pupus sing obarong alas roban iyo wae perange tan saya rapi iyo wae nekarane Tati awak ho he he ho he he so ho he yo yo he he yo yo he he yo yo he he yo yo he ho he ha or oi ha or oi ha or oi hey ho awas yo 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 yo
hoa hae hoa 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 hae ecek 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 sahur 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 buko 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 ya dami ungger ungger Hosor, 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 urek kecek ci, ho, hi, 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 yo yo, hi hi ho, ho he, ha ha oi, ha ha Rido power wah. Hi ho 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 hi chi chi hi ho hi ho hi ho hi ho Wani balawakil ni balamaula wani panahasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sor oi sor sor Kidul tanah Jawa dumunung ing ana segara kang nyata gedhe ompake kolong kumulung ora tekan saben wayah ra ana jalma kang nyata wani sembrono.
be hayo le hayo le hayo le hawas hi ho hi ho hi ho hi ho hi ho hi ho yo yo Dati titingane Bahasuryan dewa Ra ono tandinge Paton sumutar Hukum Ra angger dewa Biksa ngaseake Sisih kidul tata Jawa gunung-gununge kang nyoto gedhe omane Iso ku kini tertuju siapa yang tahu siapa yang mau kau di sana aku di seberangmu cerita kita sulit dicerna tak lagi sama arah tujuannya cerita kita sulit dicerna tak lagi sama arah berdoa sor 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 yo yo man paman tak rewangi duduk sumur mane man menawa metu banyune tak rewangi totolan umur ho
hosor regedek jos Rate JB ora, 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 rate JB ora. Hae hae hoyo.
Sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Ya, ya, sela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 
Ya. Jangan pada lenga endang jagat bengi memayu hayu ning bawana rumah ketelahan nyaliji jangan pada ngerti minuji aku ing Gusti endahing alam Nusantara atur beni hangrung kepi oh ae oh oh ae oh jangan pada lenga endang Hae hae. Husa, husa. Kaya sutya yo yo Oh
yo yo. Tambane. Sik, lah sampean ki aku kon goyang sing nyindan sapa? Awas sindang reya kok kon ngadeg lho. Ra ana rumuse. Ya kuwi rumus sing wae. Hae. Lah ngono lho. So. Piye to, Pak? Hae. So. Aja aku kok kon ngadeg kon So. apa? Ora saweran barang. Boten. Paring ke ibuke mawon. Paring ke ibuke mawon. Sing tak olore. Ben rada dawa. Buntute. Nek kudune ngepet sing akeh terus bae aku. Ngepet sing akeh. Nah, nyawer jaluke saweran sing akeh. Nah, kena. Yo. Ngepet sik bae aku. Seo ngepet. Liksa Blackpink dodol keripik tarik. Sik jeget. Apa ra kesel to Lek sampean Lek? Jaluke saweran sing akeh. Ana ngepet sing akeh. Nah, ngepet. Ya ngepet sing akeh. Oi. Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Nganti lengser srengeng ngene. Ngono kene. Aku nunggu kowe. Tak SMS ra balesi. Yen tak telepon malah popatani. Atiku pipimu mesti tak ciuman. Lali jalan. Yo. Hae yo. Hae yo. Diwehke wong wedok. Umum, ora weh wedok sing golek kaya wehke wong lanang ya, Bu. Ha, nggih. Ya ora wis wehke wae, Bu. Nah. Golek kaya sik. Nah. Aja gembol dhewe, wong lanang ki ra entuk gembol foto lanang ki. Sing gembol ki wong wedok. Nah iki lak lanang to. 5.000.
Ya ki gambare lanang kan ra entuk nek wong lanang nyimpen wong wedok ki. Ya 5.000. 5.000. Pira aku iki malah dijaluk meneh ngono. 5.000 ping 4. 20.000. Tenan to? Ora ya bener. Kan tulisane iki 5.000. Ki 5.000. Nah, ki 5.000. Ping 3. 5.000. Ping 4, Bos. Berarti ki 20.000. Nah. Lisa Blackpink dodol klipe. Jancane kowe ning endi? Sajan ngopi atiku sujana kowe kencan karo wanita liya dina minggu sing tak tunggu Yo. Nganti senenge ngene gembol dhewe ana kene aku nunggu kowe Bengawan Solo. SMS ra balesi Oh ya telepon malah bapak tendi mangkal aku mangkal yen kepada pipimu mesti tak simal lala simal lali janjine dakane alasane mangkal sapa wong sing ora piye to sing njaluk kaya malah disimpen dhewe ngono kuwi. Nek wong lanang ki tetep diwehke wong wedok, ora ana rumuse wong lanang nggo akeh-akeh. Kene. Apa? Aku mau ngopo? Ora krungu, Bu. Ket mah ora krungu kesumpelan bende. Jancane kowe. Galakku sajan Yupriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya iki wis mau kon wis sendika dawuh Pak lek bali ngono lho Pak ora kesuwen
Hai.